Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ata'ihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wa ansur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 43 tadi. Kitab kula halaman 46. Babul adzani utawi iki bab kang nerangake adzan. An Abdullah bin Zaidin. An Abdullah bin Zaid saking Abdullah bin Zaid bin Abdi Robihin putrane Abdurrabih radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abdullah bin Zaid. Kala ngendika sapa Abdullah bin Zaid, Tofa mubeng-mubeng bi kelawan ingsun, wa ana hale utawi ingsun naimun iku wong kang turu. Berarti ngipi. Rajulun sapa wong lanang. Abdullah bin Zaid ku ngipi petuk wong lanang. Faqala banjur ngucap sapa rajul. Terus wong lanang iku ngulangi utawa ngomong ini. Takulu ngucap sapa sira Allahu Akbar ing ucapan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pada karo mengko ngulangi sapa rajul. Al-adzana ing adzan. Jadi adzan niku ngulangane gak langsung teko Nabi, tapi lewat ngipine sahabat Abdullah bin Zaid. Dan sepertinya bukan hanya satu sahabat ini, ada beberapa sahabat yang mimpi diulangi apa adzan. Termasuk satu-satunya ibadah sing Kanjeng Nabi gak tau nglakoni yaiku adzan. Jadi Nabi itu tidak pernah mengumandangkan adzan nduk masjid, gak pernah. Nah, padahal iki disunahno. Lah iki nek ana wong kemenyek, kok iso nggih dasar. Adzan tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Kok ngono menan kok. Ya sini ngajine gak lengkap iki mau ngaji seminggu pisan. Saulan pisan. Ngajine sak minggu pisan, saulan pisan. Bitarbi'i takbiri kelawan ngaping papati ucapan takbir. Jadi Allahu Akbar ping 4. Bighairi tarji'in kelawan tanpa baleni. Takbir ini adzan iku ping 4. Wal iqamatu lan iqamah furoda iku ijen-ijen. Nek qomat iku kalimate biasa kan loro-loro. Lah nek qomat iku ijen-ijen. Wis kaya sampean ringekno biasane iku iki. Illa qad qamati sholatu kejaba kalimat qad qamati shalah. Qad qamati shalah ping pindho. Wala banjur ngendika sapa Abdullah bin Zaid. Falama asbahtu mongko nalikane isu-isuan. Wis mari ngipi iku mau, terus isu-isuan sowan nang gone Kanjeng Nabi. Ata itu sowan sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala banjur ngendika sapa Nabi, innaha ing sak temene ngipi la ru'ya hakin. La ru'ya iku yektine ngipi hakin kang bener. Al hadis nerusno sira ing hadis. Barang suwan teng Kanjeng Nabi kula ngipi diulangi tiyang azan bacaane kados ngeten.
Iqomahe kados ngeten-ngeten. Dijawab karo Kanjeng Nabi, yo ngipimu iku bener. Dadi sesuk maneh nek pas wayahe melbu utawa manjing melbu salat, waktu salat sampeyan adzan. Kok nek pas pekne jamaah sampeyan maca iqomah. Iki salat wajib lho ya. Nek salat sunnah malah tidak disunahkan. Salat Idul Fitri kok ana adzane? Karena ya tidak ada. Memang tidak disunahkan. Iqomah Idul Fitri tidak ada biasanya. Biasanya ya as-shalatu jami'ah memang tidak biasa. Dan memang tidak disunahkan. Yang disunahkan itu salat wajib. Wonten sing ngarani satu pendapat yang lain, adzan niku wajib wajib kifayah. Jadi satu daerah iku nek gak ono adzan blas iku dosa kabeh. Ono adzan siji wae cukup. Ono sing bilang seperti itu. Ono sing aku daerah sing kedua iki, ono sing ngarani sunnah. Tapi masane gak ono adzan blas gak masalah, sing penting wero waktune manjing salat. Sing kedua sing tak eloni. Akhraja ngetokake hu ing hadis. Hadis ini ditulis oleh Ahmadu, yaitu sapa Imam Ahmad, Imam Hambali, wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wa Ibnu Huzaimah lan Imam Ibnu Huzaimah. Bagi Imam Tirmidzi dan Ibnu Huzaimah, hadis tersebut adalah hadis yang sahih. Wa zadalan nambahi sapa Ahmadu Imam Ahmad fi akhirih ing dalam akhir hadis kisota qauli Bilal ing kisahe ucapane sahabat Bilal radhiyallahu mugi-mugi ngredani Allah sapa Allah anhu marang Bilal fi adzanil fajri ing dalam adzan subuh. Nek adzan subuh soto beda, yaiku ucapan apa sing beda? As-shalatu khairum minan naum. Ana ucapan sing beda yaiku pas wayahe hayya 'alal falah iku terus maca as-shalatu khairum minan naum. Macane ya aja naumi sing dawa. Jadi samane pas adzan bine ana sing adzan kene. As-shalatu khairum minan naum. Itu kurang baik. Ya ndak sampai haram, umpamane sunah wae. Ndak baik. Engko wong sing keringi, lho kok dikon turu. Makane naumi kan kedawan. As-shalatu khairum minan naum. Lho naum turu, kon turu. Jadi yang baik itu as-sholahnya yang panjang. As-sholatu khairum minan naum. Nah, naume jodoh-jodoh. Dawa as-sholah. Wali Ibnu Huzaimah talan kedua Imam Ibnu Huzaimah. An Anasin saking sahabat Anas. Radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Ibnu Huzaimah itu imam, nih Anas iku sahabat. Nah, ada sanadnya nanti panjang ya. Kala ngendika sapa Anas min sunnati minas sunati iku setengah saking sunah ingsun. Idza qala nalikane ngucap sapa al muadzin wong kang adzan fil fajri ing dalem salat subuh. Hayya 'alal falahi ing ucapan hayya 'alal falah. Qala ngucap sapa muadzin as-shalatu khairum minan naumi ing ucapan as-shalatu khairum minan naum. Jadi hayya 'alal falah diganti apa as-shalatu khairum minan naum. Biasanya subuh sampean kering enggak adzan iki? Karena sing kering. Saya turu kabeh. Tak apa-apa, sepenting saya sembahyang subuh. Utawa gak menangi subuh ya saya diqodhok subuhe. Aja sampai gak diqodhok nggih. Wa an Abi Mahdhurah lan saking Abu Mahdhurah radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Mahdhurah. Anan Nabi yang sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki agak berbeda nih. Alama iku ngulangi sapa Kanjeng Nabi hu ing Abu Mahdhurah al adzana ing adzan. Fadzakara mongko nyebutno sapa Nabi fihi ing dalam adzan at-tarji'a ing baleni. Jadi adzan niku kalimatnya dibalen-baleni ping pindho. Kecuali takbir ping 4. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wah, hadis sahih Imam Muslim jare. Walakin dzakara lan tetapine nuturake sapa Nabi, nyebutake sapa Nabi. At-takbiro ing takbir fi awalihi ing dalem kawitane takbir marrotaini ing ping pindho fakot hale bloko. Wah iki soto aneh iki takbire ping pindho
Tapi aku gurung pernah ngonangi ana ngadzan takbire ping pindho. Rata-rata ping 4. Ya bukan rata-rata, semuanya ping 4. Tapi ini ada dasarnya. Takbire jadi mek ping pindho. Allahu Akbar langsung asyhadu alla boleh. Ini dasarnya hadis sahih. Rawangi riwayatake hu ing hadis sop al-khamsatu imam kang 5. Fadzakaru mongko nyebutake sapa khamsah murabbaan hale takbir ping 4. Nek menurut Imam 5 itu tetap takbirnya yaitu 4 kali. Tapi bene sampean wani soto ekstrim sampean azan takbir ping pindho boleh. Ini dasarnya. Yang riwayatkan adalah Imam Muslim berarti boleh. Nah, berarti parani wong iki sapa takbir ping pindho. Iki sunah. Jadi semisal kok sampai ono sing kepletok atau sampai salah ucap barang ndak sampai berdosa. Wong sunah wae. Cuman yo mlebu mik kan wis kepiye wong ringakno iki sapa kadzan kok malah ngene iki. Wah, iki mondok nang ndi iki? Dadan dipriksa Cak Bidin. Wah, ngaji lho Gus Habib iki belani. Sapa iki piye iki kare Gus iki. Oh iya. Iku ceritane piye? Wis gak poso kok sik sahur-sahur. Sampai darahnya krungu. Wa an Anas lan saking sahabat Anas radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Kala ngendika sapa Anas, umira den perintah sapa Bilalun sahabat Bilal. Ayyasfa'a yen to genepi sapa Bilal. Al adzana ing adzan syuf'an. Nggih, syuf'an apa saf'an? Saf'an, sampean ya. Saf'an ing genep tenanan. Jadi nek adzan iku dikon genepi berarti ping pindho. Makane iku mau ana sing ngomong takbir ping pindho. Tapi tetep ojo aneh-aneh engko tambah garai. Aku sing kena iku. Jadi tetep ya nek takbir ping 4 selain takbir 2. Tapi nek iqamah iku siji-siji. Berarti takbire ping pindho malah. Wa yutiru lan ganjili sapa Bilal al iqamata ing iqamah illal iqamata kejaba ucapan qad qamati shalah. Yakni ngersakake sapa Nabi illa qad qamati shalah kejaba ucapan qad qamati shalah ping pindho. Tapi nek pas wae sampean ngadani tiyang pejah niku diganti mboten qad qamati shalah tapi qad qamatil qiyamah. Aku biyen tahu jare ngadani. Bapak mbok ibu biyen. Kodoko mati sholah, kodoko mati kiamah. Karena aku sih gurung roh. Jadi ini pas wae ngadani jenazah diganti kodoko matil kiamah. Mutafakun dan sepakati apa alaihi ngatasi hadis. Hadisnya disepakati oleh Imam Bukhari Muslim. Walam yadzukuran orang nyebutake sapa muslimun Imam Muslim. Al istisna'a ing ucapan istisna. Nek riwayat Imam Muslim gak ono kata-kata illal iqamata. Gak ono istisnae. Walin Nasai lan kudu Imam Nasai. Nek sing riwayat Imam Nasai sotok beda. Kalimate piye? Amaro. Perintah an-nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Bilalan ing Bilal. Kalimate bukan umiro tapi amaro. Amaro nabi dan seterusnya. Jadi kalimat intinya pengertiannya sama tapi kalimat redaksinya agak berbeda. Wan Abi Juhaifah lan saking Abu Juhaifah. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Juhaifah. Kala ngendika sapa Abu Juhaifah, ra'aitu ningali sapa ingsun Bilalan ing Bilal. Abu Juhaifah iki gak pernah diulangi Kanjeng Nabi, tapi weruh Bilal adzan. Terus diriwayatna. Bilalan ing Bilal yu'adzinu hale adzan sapa Bilal wa atatabba'u lan ningali utawa wa atatabba'u lan niti-niti sapa Abu Juhaifah diteliti. Napa sing diteliti? Fahu ing cangkeme utawa lambene Bilal. Hahuna ing mengkene wa hahuna lan mengkono. Pokoke kalimate iku ngene ya ngono. Hadis iki kalimate ngene mbek ngono.
Tapi yang dimaksud ya takbir iku mau kalimat takbir lengkap iku. Kalimat adzan kok takbir. Kalimat adzan lengkap niku nggih. Wa isba'ahu lan ing driji lorone Bilal fi udhunaihi ing dalem kuping lorone Bilal. Jadi nek adzan niku disunahno kupinge apa drijine niki niku di dele kuping mriki. Nah ngeten biasa nggih. Di sini ngeten. Iki disunahno. Sampeyan gak ngono gak apa-apa, tapi sunah ngoten mergo Bilal semerapi Abu Juhaifah niku ngoten. Lah mestine Bilal ya gak ngawur. Bilal berarti mungkin dikasih petunjuk oleh Kanjeng Nabi mestine. Enggak mungkin Bilal ngawur. Yang terkenal itu Bilal ya adzan. Ada lagi itu yang buta itu sapa? Mangke ten mriki wonten. Lali aku seneng. Mangke wonten. Pokoknya sing Bilal kan niku adzan awal Bilal niku. Yang terkenal itu. Ya adzan kabeh, cuman adzan awal Bilal. Ini adzan subuh niku Abdullah bin Umi Maktum nih masalah. Oh nggih. Abdullah bin Umi Maktum niku adzan subuh temenan. Ini adzan awal Bilal. Ya otomatis semua adzan tetap Bilal. Tapi ini wayahe subuh niku agak berbeda. Adzan awal Bilal, adzan subuh iku Abdullah bin Umi Maktum. Lah Abdullah bin Umi Maktum niki tiyange buta. Makanya ini adzan dimeko dhisik. Mas, iki wis subuh nah adzan. Nah, tapi ini Bilal kan orangnya sehat dadi pero. Oh iki jam sakmene kira-kira iki adzan awal. Dadi wong sing gurung sahur cikne sahur. Dadi biyen nangene sahur ora mbok sahur mboten. Tapi nangenane bare adzan awal. Saiki diganti rekaman. Nek biyen zaman Nabi ku nangeni sahur dengan adzan awal. Nangeni sahur nek wayahe sahur, nek gak wayahe sahur, wayahe selain bulan Ramadan nangeni untuk sholat malam. Iki sampean bekne yo turu kok moro-moro dalu tangi. Niku kode saking Gusti Allah sampean dikengken salat dalu. Ora mbus tangi golek HP, maro turu meneh. Utawa tangi nguyuh turu meneh mboten. Sama ning nglilir dalu niku dielingno pangeran salat to. Dimenglilir. Minimal nggih sama kok semisal aras-arasen. Aku ya tau aras-arasen to. Tangi dalu nglilir donga mawon. Dadi sampean tangi aja mbek turu sing ngremeno sampean mbek tangi terus madhep ngulon donga. Ya Allah muga-muga kula jenengan paringi rezeki sing kathah. Pun Al-Fatihah turu. Minimal ngoten. Semisal kok jenengan aras-arasen tahajud. Ya saged nggih tahajud. Apa maneh guru sembahyang Isya? Ya sembahyang Isya dhisik. Nglilir dan wah aras-arasen turu maneh. Sembahyang Isya ya akhir ngarak, sembahyang Isya mari subuh. Wah, blayane sampean. Soale biasane ngoten. Kula nek pas wayahe kok semisal dereng sembahyang Isya niku pasti dalu niku tangi. Nek bojone niku kaget. Sama niku nek guru sembahyang Isya mesti tangi, tapi nek guru wis mari sembahyang Isya subuh nangeni. Tapi nek guru sembahyang Isya niku sakdene subuh permelek, 4:30 jam 3 permelek. Mergo rasane turu mboten tenang. Jam 2 tangi, jam 3 tangi. Aku gurung sembahyang Isya. Mbone sampean larake turune. Pundi no. Warawa ngriwayatake hu ing hadis sop Ahmad Imam Hambali wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa sahaha lan milang-milang sahih hu ing hadis lan milang-milang sahih sapa Tirmidzi hu ing hadis. Wali Ibnu Majah lan kedua Imam Ibnu Majah wa ja'alan ndadekake sapa Bilal isba'aihi ing driji lorone Bilal fi udunaihi ing dalem kuping lorone Bilal. Nek mau kalimat kan isba'ahu, saiki kalimatnya isba'aihi. Redaksinya beda tapi maknane padha. Wali Abi Dawud lan kedua Imam Abu Dawud. Imam berarti bukan sahabat ya, perawi hadis. Lawa ngengokno sapa Bilal unukahu ing gulune Bilal lamma balagha nalikane tumeka sapa Bilal hayya 'ala shalah ing ucapan hayya 'ala shalah yaminan ing noleh nengen wasimalan lan noleh ngiwa walam yastadbir lan ora mungkur ora mubeng sapa Bilal wa asluhu tawi asale hadis fi shahihaini iku ing dalem hadis sahih loro berarti diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim wes disunahno maneh noleh nengen nek pas wae ngucapno hayya 'ala shalah noleh ngiwa nek ngucapno hayya 'alal
falah. Tapi aja mubeng, dalam mubeng koyo nari. Gak oleh. Iku ono kata-kata walam yastadbir, gak oleh mubeng. Dalam mubeng ndak boleh. Malah nari kita ndak boleh ya. Wa an Abi Mahdhurah lan saking Abu Mahdhurah. Oh nggih. Iki mumpung eling kula. Benjing niku dinten tarwiyah. Jadi diusahakan sing mboten kerja berat. Kerja berat ya kok gak usah poso. Nek mboten kerja berat, seiso sampeyan poso, sampeyan niati poso tarwiyah benjing. Utawa sing kerjane berat tapi sik kuat, gak apa-apa. Wong yo muka yo ora lapo-lapo. Sama niati wae benjing dalan kok jam lurawan kok ngelak ya ngombe lah kok bingung-bingung poso sunah ya. Tapi kan sama oleh niat ini kok. Jadi diniati mawon malam ini sama niat benjing niku poso tarwiyah. Kemise poso Arafah. Jumat riyoyo. Mau gak poso nang moro-moro riyoyo sampean. Gak tarwiyah, gak Arafah dodok moro-moro riyoyo. Ya tapi lumayan riyoyo ya sunnah mboten napa-napa. Kula inget kula nate diijazahi kalian napa adikipun Yai Ghafur. Niku Yai Abdul Hadi. Samane kepengin berangkat haji tanpa dinyana-nyana, tanpa disangka-sangka. Iku sampeyan poso mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 9. Jadi sampean kepengin haji tanpa disangka-sangka ya. Mbah sangune teko ndi? Iku sampean poso mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 9. Engko nek pas wae riyo iku pas rasane nikmat. Mergo poso temenan. Tapi nek sampean gak poso gak enak. Man coba gak poso tarwiyah gak poso. Moro riyo yo gak enak kabeh rasane. Iki acara apa iki ya plong-plong moro riyo yo. Bisa sampean tetep minimal benjing kali Arafah ya, benjing kali benjing malih sampean poso. Niku fadilah ageng nggih. Fadilahe sing poso tarwiyah niku nglebur dosa setahun kepungkur. Nek Arafah niku dosa setahun yang akan datang. Nah, tapi nek sampean duwe utang poso Ramadan, aja wajib disaurisi utange. Wah, aku kepengin oleh iki cah lumayan dosa setahun. Bare dosa yang akan datang. Tak poso tarwiyah Arafah datan duwe utang sampean. Lah yo gak oleh iku sampean diutang kok. Dadi tetep diniati utang wae dibarno mbek tarwiyah Arafah, insyaallah pengen ora dhewe iki poso kok bareng wae tak catet loro. Tapi niate tetep niat ngileni lho sampean sik duwe utang ya. Ben ono sing khet Mas Bayu pik khet barang. Ben ono sing khet lanang-lanang ben ono sing khet. Diileni sik, nek sing wajib harus diileni dulu nggih. Nek mboten gak ada tanggungan baru boleh jenengan poso sunah. Kula lanjutaken. Wa an Abi Mahdhurah lan saking Abu Mahdhurah. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Mahdhurah. Ana nabi ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaba iku bungah utawa gawok. Gawokno. Ajaba iku gawokake. Hu ing nabi, sautuhu apa suarane Bilal. Gitu niki. Abu Mahdhurah lintu. La ala swab mugi-mugi mboten salah ya. Sautuhu apa suarane Abu Mahdhurah berarti mboten Bilal. Fa'ala mongko ngulangi sapa nabi hu ing Abu Mahdhurah. Al adzana ing adzan berarti wonten malih niki. Selain Abdullah bin Ummi Maktum, selain Bilal wonten Abu Mahdhurah. Diulangi Kanjeng Nabi mergo suarane enak. Makane ning adzan digelek sing suarane enak, sing suarane gak enak aja kemenyek adzan. Tapi nek gak ono sing adzan blas ya gak apa-apa lah, piye maneh gak ono. Nek bae nek adzan iku disunahno suarane sing enak, nek gak enak aja. Tapi nek gak ono sing adzan blas, ya daripada ndak ada yang adzan setelah adzan wah ya piye maneh. Nek adzan aja rekaman cah wae rekaman. Rawa ngriwayatake hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah. Wa an Jabir lan saking Jabir bin Samurah. Putrane Samurah. Dari Samurah ke lanang. Radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Jabir bin Samurah. Kala ngendika sapa Jabir, "Sholaitu salat sapa ingsun."
ma'an nabi sartane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-idaini ing salat id loro, Idul Fitri ya Idul Adha. Dadi benjing sampean nglakoni salat Idul Adha. Ghaira marratin hale ora sepisan, berarti bolak-balik. Jabir bin Samurah ngeturno kanjeng Nabi salat id loro iku bolak-balik. Wala marrataini lan ora ping pindho, pokoke bolak-balik gak pisan tok. Bi ghairi adzanin kelawan tanpa adzan wala iqamatin lan tanpa iqamah. Makanya pas waya Idul Fitri ataupun Idul Adha gak ono adzan, gak ono iqamah. Memang tidak disunahkan. Bene ono sing iqamah ya aja diomeng piye maneh mungkin gak weruh. Bene ono ya. Tapi nek sampean aja sing disunahno sing aku ro iku ngucapno as-sholatu jamiah. Sholatu jamiah ngono tok. Gak usah kadang ngomong Allahu Akbar, gak usah. Wah iki santri anyaran ketara iki. Wong Idul Fitri kok ono iqamah. Jadi gak usah, tidak disunahkan. Rawa ing riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa nahwuhu lan sepadane Imam Muslim. Oh, hadis sahih jare diriwayatkan oleh Imam Muslim. Fil muttafaqi alaihi ing dalem kang den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Ani bin Abbas saking Ibnu Abbas. Nek Imam Bukhari Muslim itu dari Ibnu Abbas, tapi Imam Muslim tok itu dari Jabir bin Samurah. Wa ghairihi lan liyane Ibnu Abbas. Dadi nek salat sunnah gak usah adzan, gak usah iqamah. Tahajud sampean gak usah adzan iqamah kok tahajud ngono ae. Tapi Pak, apakah boleh tahajud jamaah? Boleh. Senajan ndak ada hadisnya. Jadi jamaah sampean tahajud jamaah itu boleh. Tapi ndak ada hadisnya, ndak ada dasarnya. Tapi boleh. Ini sampean kerso jamaah tahajud. Santri dalam nanti malam derek jamaah tahajud enggak apa-apa. Gak usah adzan, adzan barang. Wah, bahaya teman-teman. Tidak disunahkan. Yo, semisal sama nglakoni iku malah nganggur ngono lho. Tidak dapat pahala, yo gak apa-apa. Yo ketok gobloke tok ngene mekan. Soalnya tidak disunahkan. Tapi tidak apa-apa, maksudnya tidak apa-apa ngene, bene ono wong ngono aja diomeng teman-teman. Yo ngono nguri dileno, ngono gak disunahno, aja ngene maneh. Oh iya ta. Gak usah weh goblok ngono gak mboten usah. Bahaya sakno sampean kanca sampean kok aja ya. Ngelingno wong kuwi ya kudu dengan cara yang ma'ruf. Amar ma'ruf bil ma'ruf wa nahi mungkar bil ma'ruf. Jadi mengingatkan orang itu harus dengan yang baik, nahi mungkar ya harus dengan baik. Wa an Abi Qatadah lan saking Abu Qatadah radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Qatadah fil hadis tawili fil hadis ing dalam hadis at-tawili kang dawa hadis dawa tapi diringkes karo apa rawine iki fi naumihim ing dalam ngipine ashab rujuk ing dhewe. Jadi ada beberapa sahabat yang mimpi tentang adzan. Iya ta iki. Nggih, mimpi tentang adzan. Tapi diringkes pendek kaya iki wae engko. Anis sholati saking salat. Tsumma adzana nuli adzan sapa Bilalun Bilal. Fasala banjur salat sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama kana kaya oleh ana yasna'u iku agawe sapa nabi kula yaumen ing dalam saben-saben dina. Setiap hari kanjeng Nabi iku jamaah nggih. Lah pas wae jamaah niku wau sakderenge ya iqamah, sadurunge iqamah ana adzan dhisik seperti biasalah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Pak, apakah salat sendirian itu tetap disunahkan adzan dan iqamah? Sampean gak keringi blas, misal gak keringi adzan, gak keringi iqamah, sampean adzan ndak apa-apa, tetap disunahkan dhewean. Ayo banter-banter, kan nggo mik, gak usah sembahyang dhewe kok ngono barang. Ndak apa-apa sampean adzan terus iqamah terus salat. Ndak apa-apa, tetap disunahkan. Tapi ojo banter-banter, ngono ya keringi awake dhewe wae. Wala hulan iku kedue Muslim an Jabirin saking Jabir radhiyallahu mugi-mugi ngridani sapa Allahu ing Jabir. Ana nabi yang saat temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ata iku nekani sapa nabi Al-Muzdalifata ing kota Muzdalifah.
Fasola banjur salat sapa nabi biha ing dalem Musdalifah al maghriba ing salat maghrib wal isya lan isya bi adzanin kelawan adzan wahidin kang siji wa iqamataini lan iqamah loro. Iki berarti salate dijamak sawangane iki. Tapi iqamahe kok loro. Nah, biasanya nek jamak kan iqamahe tetap siji. Tapi iki ada dasarnya, berarti dipisah kalian iqamah niku masih termasuk boleh. Tapi nek biyen Pak guruku niku aja dawa-dawa misahe. Sampai-sampai jawab salam niku paling dawa. Misahe antara salat jamak niku, salat pertama dan kedua niku. Kok nek pisah engko gak dadi jamake. Dadi malah dadi salat qodho malah. Utawa ndak sah salatnya. Jadi pisahnya ndak boleh lama-lama. Tapi dok kene wonten dasare sampai dipisah dengan kalimat iqamah itu boleh. Walahulan iku kedue Muslim an Ibni Umar, saking Ibnu Umar. Sampeyan kudu sering-sering Fatihah nanggone Ibnu Umar. Mergi Ibnu Umar niki sanad kawula panjenengan. Kula ngaji niki saking Mbaya Ghafur saking Mbayai Hasyim Mbayai Juwaini. Mbayai Juwaini muridipun Mbayai Hasyim Asy'ari munggah ngantos Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku murid Imam Maliki, Imam Maliki niku murid Imam Nafi', Imam Nafi' niku murid Ibnu Umar. Di zaman kudu sering-sering Fatihah tenggene sahabat Ibnu Umar, putrane Sayyidina Umar. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhuma marang Abdullah lan Umar. Yang ana kata-kata Ibnu itu berarti nama aslinya Abdullah. Jama'an jamak, aja dimanani jima, keliru. Jama'an jamak sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainal maghribi dalam antarane salat maghrib wal isya lan isya. Bi iqamatin wahidatin. Oh iki. Bi iqamatin kelawan iqamah wahidatin kang siji. Iki mestine ngene iki. Sing riyen nate sampean praktekno pas wae lunga nang ndi kok. Jombang. Bare Cak Bidin. Jare Cak Bidin. Dijamak ta, Bos? Iya. Nek dijamak aku melu. Nek gak dijamak aku gak melu jare. Piye iki Cak Bidin. Ya dijamak ya dikosor enak yo. Dadi salate zuhur mek 2 rakaat, asar ya mek 2 rakaat dalam satu waktu ndok nggone waktu zuhur. Mbah niate mbok apal buka wong-wong iku. Dianggap apal ngono. Bahasa dalan nambahi. Enak dadi makmum yo. Niat melu imam ngono. Nek ini boleh emang. Ya boleh itu. Itu sama niat Jawa tapi doa ati aja banter-banter. Niat sembayang aja banter-banter. Niat sembayang apa jamak takhir, isya bareng maghrib utawa zuhur biasa. Betul apa boleh. Bahasa dalan nambahi sapa Imam Abu Dawud. Likulli sholatin kedue saben-saben salat. Nah, iki ana maneh menurut Imam Abu Dawud tetep iqamahe setiap salat iqamah. Wa fi riwayatin ing dalam siji riwayat lahu kedue Muslim. Walam yunadilan ora adzan sapa nabi. Adzan napa iqamah yunadine. Fi wahidatin terus aja. Fi wahidatin ing dalam salah sijine minhuma saking maghrib lan isya. Berarti yunadi niki nyati makna asale iku ajak-ajak. Wis salah swab, mudah-mudahan tidak salah nggih. Yunadi walam yunadi lan ora adzan sapa nabi adzan wae. Fi wahidatin yang dalam salah siji minhuma saking apa maghrib lan isya. Berarti gak ono adzane. Langsung iqamah siji ngono wae. Sadurunge dijamak. Aku nek perkara sunah ngono mboten sepiro rewel-rewel. Wong adzan kan sunah mawon iki. Sama lakoni monggo gak dilakoni ya mboten apa-apa. Cuman sing apik ya dilakoni. Wa an Ibni Umar lan saking Ibnu Umar. Wa Aisyah lan saking Aisyah. Oh berarti yang meriwayatkan hadis ada 2 orang yaitu dari Ibnu Umar dan dari Aisyah. Radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhuma marang Ibnu Umar lan Aisyah. Kala ngendika sapa Ibnu Umar lan Aisyah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Bilalan sak temene Bilal. Yu'adzini ku adzan sapa Bilal. Bilailin ing dalam waktu dalu. Nah niki mau adzan awal mau nggih.
Fakulu mongko mangano sapa sira kabeh berarti sahur. Fakulu mongko mangano sapa sira kabeh wasra bulan ngombe sapa sira kabeh hatta yunadi saenggo adzan sapa Ibnu Umi Maktumin. Abdullah bin Umi Maktum. Nek pas wae sampean kring-kringi adzane Bilal pas wae ulan Ramadan. Oh tetep mangano, iku adzan awal. Dadi biyen nangeni wong turu iku adzan awal, ora rekaman kok Cak Bidin ngoten ya. Tapi adzan awal, oh iki sik adzan awal berarti sik oleh sahur. Sik oleh mangan, sik oleh ngombe. Tapi nek wis adzane Abdullah bin Umi Maktum aja iki wis mlebu waktu subuh. Wa kana lan ono, sebab apa sih? Wa kana lan ono sapa Abdullah utawa Ibnu Umi Maktum, rajulan iku wong lanang, ama kang wuta. Ama kang wuta. La yunadi kang ora adzan sapa Ibnu Umi Maktum hatta yuqala saenggo den ucapake lahu marang Ibnu Umi Maktum asbahtu ing ucapan asbahtu wis manjing esuk sapa ingsun asbahta mongko wis manjing melbu wis manjing isuk utawa manjing subuh sapa sira wis isuk wis nazan. Nah, soalnya kan orangnya buta jadi ndak tahu iki wis fajar apa mboten semerap dadi dieleno karo kancane mas dolah Abdullah bin Maktum kan mas dolah wae adzan subuh oke langsung adzan iki subuh iki muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis fi akhir hilan iku ing dalem akhir hadis istidrajun utawi hadis istidraj. Wis hadis istidraj mboten termasuk hadis sahih. Tapi niki biasanya didamel dasar kalian beberapa orang yang agak beda dengan kita. Tadi katanya mereka begini. Nek sampean keringi adzan pas sek nyekel ngombe, sek nyekel gelas. Omben wae keringi adzan iki. Padahal itu adzan subuh, bayar Ramadan. Dasarnya ini, oh iki, fakulu wasrobu. Padahal adzan apa sih? Adzan awal. Ini adzan subuh tetap gak oleh. Nah, ada orang yang seperti itu. Aku gak nyebutno jenenge, aman golek dhewe. Gak nyebutno golongane. Pokoke ana wong sing ngono. Iki mlebu ndok gone TikTok barang ndok ngene Facebook ada saya pernah lihat. Wah, iki petak goblokno iku aku yo gak patek pinter. Nah kok sawane kok goblok aku. Mergo niku wau. Jadi kalau kalian mendengar azan subuh, ngomongin subuh ya. Dan masih pegang makanan dan minuman, teruskan saja. Nah, jelas batal wis azan kok. Azan subuh lho ya. Tapi ini azan awal mboten napa-napa. Nek teng mriki mungkin mboten sepira krungu, nek teng daerah kula cukup tesih wonten. Teng daerah kula niku teng Kranji niku azan. Dadi teng Jaranyar Kranji manten tesih kepireng. Remeng-remeng ngoten. Oh iki berarti adzan awal iki, adzan Kranji. Lho sik mangan sik biasa. Malah adzane niku kula niteni niku mboten jam 3, jam setengah 3. Jadi jam setengah 3 luwih sithik ngono wis adzan. Adzan awal. Nah, nek adzan awal ndak apa-apa. Lah iki dasare adzane Bilal iku adzan awal. Nek pas wae sama Ramadan lho ka opo sik mangan sik ngombe. Tapi nek wis adzane Abdullah bin Umi Maktum ojo. Iki wis adzan subuh wis gak oleh mangan, gak oleh ngombe. Dadanan Mas Bayu sik rasan-rasan. Wah. Sampean poso nah rasan-rasan. Niku sampean mek oleh ngelak, mek oleh lesu. Jadi posone sampean hakikatnya tidak jadi gak dadi poso hakikate, tapi syariate tetep. Dadi sampean gak dosa pisan. Gak dosa ninggal poso niku wau. Tapi sampean gak oleh ganjaran. Dadi makanya pas poso turu wae. Makanya nek turu gak iso rasan ono turu rasan gak ono. Makanya kenapa sih orang puasa kok disunahkan turu, yaiku mau cek nek gak eman gak ndurani lesu marun rasan-rasan, wah gak ndurani lesu sampean lesu awet esuk sampai sore gak oleh ganjaran apa-apa, mongop sampean. Jadi eman. Makanya pas wae poso menghindar dari kerumunan orang. Cek gak nambahi dosa pala, mau maca Quran, mau apa ngono. Oh, ini kerja tapi aja sampai gumbal-gumbul kok tambah garai rasa-rasa mergo rasa-rasa niku enak sampeyan.
Pemane ngrasani wong sing sampean gak seneng. Wes, enak pol niku. Mangke sampean teng kitab sing setunggale, kitab Mukhtasar Ihya niku ana wong sing dirasani gak dosa. Ya benjing wae engko tambah sampean melu aku kabeh lah ini. Ada mbok 6 orang, mbok 4 orang yang dirasani gak dosa. Salah siji tak masalah siji wae. Iku wong sing medit. Nah, wong medit iku dirasani iku oleh. Tapi medit iku mirip dengan saman sing tomak lho. Ngono saman sing tomak, saman berharap. Nah, medit mbek liya-liyane loman. Tapi mbek sampean emoh ngemehi, sampean ngarani medit wae, sampean sing bahaya iku, saman sing tomak berarti. Siji wae. Ana papat mbok 6 aku lali ono. Sampun ya. Ndi mau? Wa ani ibni Umar lan saking Ibnu Umar. Ya iki dungaren lakone kok Ibnu Umar kabeh iki. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhuma marang Abdullah lan Umar, Sayyidina Umar. Anna Bilalan ing satemene sahabat Bilal adzana iku adzan sapa Bilal. Qablal fajri ing dalam sadurunge subuh. Fa amara banjur perintah hu ing Bilal. An-Nabiyu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayarji'a ing yen to baleni sapa Bilal. Fayunadi mongko ngelingno sapa Nabi. Ala eling-eling nang nggone Bilal. Innal abda ing satemene kawula nama iku turu sapa abda. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa dha'afa lan milang-milang dhaif sapa Abu Dawud hu ing hadis. Iki hadisnya dhaif. Kanjeng Nabi ngongkon baleni pas wae Bilal azan dikon baleni azan subuh tapi niki. Makane kadang koyo mau versi mau pas wae Ramadan, kadang koyo iki. Dadi Bilal wis azan dikon azan meneh. Azan subuh, mari azan subuh, kan sing tangi turu kabeh. Kaya sampean mbek aku turu kabeh. Akhirnya Nabi, Bilal azan maneh. Lho lha apa Nabi? Iki sik turu kabeh ngomong iki. Nah. Azan maneh. Ha iki baleni azan subuh maneh. Tapi koyoke gak ono perubahan iki. Azan 2 kali gak ono iki. Nek kira-kira gak ada sejamaah azan maneh. Azan maneh. Engko lak moro-moro rame wong. Iki sapa kok azan pindho? Penasaran. Iki dasarnya, tapi dhaif ya. Jadi sudah teman-teman itu dhaif ini. Kawane aku. Tapi nek dhaif iku terkadang ini Mas, terkadang dhaif iku dipakai oleh Imam Ghazali. Karena apa? Dhaif iku terkadang ini. Wong iku jujur. Cuman sodok lalian nek ngono tok. Jujur gak tau mbuci, sodok lalian. Akhire wah wong iki lalian kok. Wis gak dhaif, kan gak dzabit. Syarat sahihnya hadis itu orangnya kan harus punya 5 syarat kalau salah itu. Salah satunya itu kuat ingatannya. Nah nek gak dzabit berarti sodok lalian. Sodok lalian malah dhaif padahal asine wong jujur. Dan mungkin iku ya bener. Nah, iku diarani dhaif ngono Mas. Makanya kadang dhaifnya menurut Imam Ghazali, nggone kitab Mukhtasar Ihya itu dibuat dasar padahal hadis itu dhaif kabeh. Alasan Imam Ghazali wong sing wis mukasafah ya. Itu begini katanya Imam Ghazali itu. Aku nek ono hadis kok dhaif, langsung aku salat takok Kanjeng Nabi. Lah iki kapan gak seniru sama niki. Jare Kanjeng Nabi iku hadise sahih, ya langsung ditulis karo Imam Ghazali. Imam Ghazali ngarang kitab Ihya yang tebalnya 4 jilid itu. Gak buka buku kayak sampean, tidak buka Google mboten. Imam Ghazali mboten buka buku padahal dasarnya ada Al-Qur'an, ada hadis. Langsung ditulis langsung dari akalnya. Ndak pakai maksudnya buka Quran mboten. Saking ngapali Imam Al-Ghazali. Jadi langsung ditulis. Itu makane nek kok dheweke kok ragu iki hadis kok dhaif ya, langsung salat 2 rakaat takok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki kok riwayate kok dhaif pripun? Wah iku bener. Nah, harus dicatet. Tapi tetap karo Imam Ghazali dicatet hadis itu dhaif. Wa an Abi Sa'id lan saking Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah. Rasane ngaji kok suwe. Aku nek suwe niki sakno sampean.
Oh karek 2 menit to, karek 2 menit mari amari. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri lan saking Abu Sa'id Al-Khudri radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza sami'tum nalikane krungu sapa sira kabeh an-nidaa ing adzan. Fakulu mongko ngucap sapa sira kabeh mislama ing sepadane ucapan yaqulu kang ngucap sapa al-muadzinu muadzin. Saman kringi adzan sampeyan kudu njawabi padha karo ucapane muadzin kecuali ngguri ngono terusan. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ngatasi hadis. Walil Bukhari lan iku kedua Imam Bukhari an Muawiyah saking sahabat Muawiyah. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Muawiyah. Mithluhu apa sepadane muadzin. Keliru. Mithluhu apa sepadane nida. Keliru. Nek kalimate saking Muawiyah niku kalimate mithluhu. Tapi nek saking apa Abi Sa'id Al-Khudri iku kalimate mithlama yaqulu. Alarme makan isa. Kalimat redaksinya berbeda tapi maksudnya tetap sama. Wali Muslimin lan kedua Imam Muslim an Umar saking Sayyidina Umar. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Sayyidina Umar. Fi fadli qauli kama yaqulu. Ing dalem utamane ucapan kama yaqulu. Ing dalem utamane ucapan kama kaya barang yaqulu kama kaya ucapan utawa barang. Yaqulu kang ngucap sapa al muadzin kalimatan ing kalimat. Wis pokoke semua kalimat adzan sampean jawabi padha karo adzane. Ya. Siwal hay alata ini kecuali sakliyane hayya alah loro. Nek hayya ala shalah hayya alal falah berarti sampean kudu jawabi apa? Fayaqulu mongko jawab sapa wong la haula wala quwata illa billah ing ucapan la haula ila akhirih. La haula ora ana daya kekuatan, daya napa sumingkir saking nglakoni kemaksiatan. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba kelawan Allah taala. Yes, wallahu a'lam. Wa an Usmana wallahu a'lam. Sik sampean makmum kari pas wayahe maca surat ya sampean gak teko nggih. Mboten. Sik piye. Abangane iki surat gambar. Nggih. Niki kan tengah-tengah maca Fatihah terus pundi. Nah, kula kan nggih derek Mas Abi terus. Terus Mas tak terus pundi macane surat iki. Diterusake apa? Ngono ta. Nek Mas Abil niat dadi imam, di sunahno maca banter kaya biasane. Nek sembahyang sing disunahno, maghrib, isya, subuh. Nek dhuwur ya gak usah. Wis. Terus nek Mas Abil gak niat, aku gak pengen imam kok. Aku sembahyang dhewe kok. Saman tetep sah dadi makmum. Mas Abil malah gak dadi imam, dadi saman ngetutno saman sah dadi makmum ya. Tapi sing imame kan gak. Berarti Mas Abil mufaraqah gak sembahyang dadi imam, saman tetep dihukumi jamaah. Itu boleh. Nah nek iku mau Mas Abil kok niat dadi imam ya dibanterno. Sunnah dibanterno. Gak dibanterno ya gak apa-apa wong dibanterno iku sunnah mawon. Ngoten. Soalnya kadang ono sing sungkan kan, gak kulo nang imami kan. Wah, Mas Bayu gak kurang imami. Dadi teblek. Teblek karo Mas Bidin. Plek melu jamaah. Akhirnya Mas Bayu bingung. Kita banterno gak tepak wis pelan-pelan wae. Boleh ndak apa-apa. Tapi yo minimal takbir dibanterno. Misal kok sungkan maca Fatihah sak takbir wae. Allahu Akbar, gerakane iku dibanterno. Dadi kan sing ndok dadi makmum iku ro gerakane. Ngono meneng-menengan ae. Sluman. Lho, kok ora salam iki imam iki. Lho, kok ngono. Aku tahu sik mondok-mondok anyaran ngono kuwi. Jamaah kari. Terus jamaah kari otomatis ngadeg maneh, Mas. Diteblek karo kancaku sing nguri. Kan otomatis sunahno banter kan jamaah maghrib iki. Iki tak banterno iki sungkan kanca-kanca iki. Gak tak banterno iki sunah dibanterno. Akhire tak banterno versiku. Berarti bismillahirrahmanirrahim keringi tagak sing nguri.
Tak banter pokoknya daripada sadurunge kan meneng. Maksudnya mondok ati macaku. Tak banter. Kering buka gak ngurus. Sing tak bener kadang zoline wae. Waladhdallin. Amin sing muni. Engko surat mana? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Rego ketika iku sik sungkan ya. Saiki gak ono nablah tak banterno nah. Kadang aku sembahyang dhewe tetep tak banterno, wong tetep disunahkan. Nah, jadi aku tak niati dadi imam, terus aku sembahyang tak banterno. Soalnya tetep disunahkan. Tapi aku mau sholat yang disunahkan dikeraskan. Nek gak yo aja, kok zuhur sampean banterno. Ya gak oleh iku. Nek Jumat boleh sholat Jumat, tapi nek zuhur gak oleh. Gak oleh gak sampai haram loh ya, makruh. Ndak sampai batal, tapi makruh. Aman semisal zuhur, kan banterno dhewean. Yo sah tapi yo makruh. Cara bonus ngono dipotong bonus ya bonus dipotong iki ganjarane kan makruh itu ya. Nonton malih. Cak Bidin. Nggih. Sing teng teng kuburan. Niku aku lali dasare, Cak. Cuman aku pernah dielingno pas waya aku nglakoni dhewe, dilingno karo wong. Kodoko matil kiamah, aja kodoko mati sholah. Pas wayane ngadani kok ngomati wong jenazah. Di ning ngadani biasa, nek pas wae komat aja kodoko mati sholah, tapi kodoko matil kiamah. Biasanya iki kawitan, gak kulino, biasanya kodoko mati sholah. Tapi ning ngilono aja nemen, woi keliru ya gak usah. Kiamah. Ngono ae, banter-banter ke sakno. Sakno wong grogi kok tambahan. Enggak kulino adzan, gak lagi apa iqomah sama suwarno. Itu. Nah ya, ketika matil kiamah. Soalnya termasuk kiamah sughroh niku kan pejah. Jadi kiamah kecil niku sampean pejah niku kiamah kecil. Kiamah kubro benjing pas wayahe kiamah temenan niku wae. Tapi sampean gak ora menangi kiamah temenan. Kiamah temenan niku isine mesti wis wong kafir tok. Jadi wong muslim wis gak ono. Wonten malih? Baca dongane nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.